Nuwun. Yo masih bersama dengan Budi Wijaya. Delewung Music Campur Sari Anti Galau Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak, yang belakang sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur semanuwun wilujeng dalu ki Bapak kalian Ibu masyarakat Desa Sambikerep nggih. Nggih. Lan wilujeng dalu ki Bapak RW, Balai RW juga untuk Bapak-bapak panitia, juga untuk semua sabu warga yang di sini. Wilujeng dalu. Kula kalian konco-konco pada ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas Parilika Kusumani.
juga ada THC. Delewong lagi. Rasa maning ati dong baros pangkati ati bisa
Wilujeng dalu Mas. Nggih, wilujeng dalu ning menok Wulandari. Nggih, Kang Mas Sujana Pamungkas. Wonten 6 cacahipun Waranggono. Nggih, jangkep Mas nggih. Waduh aku seneng kostume. Kebayake jring pokoke. Awas kowe tak tututi ben. Ijo. Nggih, kebayake jring. Oh, nggih. Nggih, Nggih. aturaken jumanipun kelawan sampun dumateng masyarakat Sambi Sambi kerep. Dene punapa ngrawakaken malih Budi Wijaya saking Jombang. Coba nggih. Mboten kadang-kadang matur yuk langsung kemawon Mas niki sampun minggah. Nggih niki wau wonten pamundutan umpama Mas. Umpama. Saking panjenengan Bapak panitia. Nggih. Nggih. Oke, Bapak niki nyuwune napa Bapak? Manut. Mah, pakai manut dirimu nembang nopo langsung tak sawer. Pokoke dikasih sing penak nggih Mas nggih. Oke, yuk los. Oke, kalau mau sampun kaduan kamu tenang tayupan. Nggih. Dalune ludrukan. Nggih. Wonten acara campur sari napa? Nggih niki ugi wonten malih Mas. Nggih, pripun? Gerajakan biasai Bapak sinten niku? Bapak Tulus. Nggih. Oh niki Mas nyuwune WT. Putih. Niki. Oh nggih. Yang mana dulu? Nggih, pundi rumiyin, monggo. Napa? Bapaknya napa, Bapak? Manut. Wonten sing mriku lho, Bapak mriku. Pundi rumiyin, Mas? Umpama dulu, nggih monggo diurutkan. juga ada Simpro. Terima kasih.
Bang umpama sudah lanjut napa niki? Heeh. Ning sanana disco. Zeh. Umpama perumpamaan. Nggih canakipun. Yuk pinagani pamurusan Bapak Tulus. Sinten Om Jono, Bapak Tulus. Nggih. Enggak dipun Sumangga Bapak Tulus. Requestnya Gerajakan Banyuwangi. Oke Mas Jamian yang diminta santri peko. Tumben dirimu. Geneng, maka yuk dimenangani Bapak Tulus. Gerajakan Banyuwangi sikat bolo.
Gerejakan Banyuwangi. Versi ini digarap gaduh-gaduh. Ada dangdut, ada versi asli Banyuwangi. Delewung kok. Langgeng. Gini niku mau Mas Jamiannya minta apa Mas? Santri pekok. Santri pekok. Wau wonten bayang goprak nadine nyidam jemblem. Nyidam jemblem. Mau ki wonten ing kayuan napa niku mau? WT. Warung tendo napa Gregis? Oh. Wau WT kirangan nek digantos malih. Duka kula manut jenengan. Nggih monggo ayo terus yang mana dulu? Yuk monggo minangkani pamungtan Mas Jamian lho iki santri pekok Drewong Sumet. Terima kasih Mas Jamian. Juga semuanya sahabat Budi Wijaya dan seluruh warga Surabaya. Masuk. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Let's go. Pondok Tenok Santri lulusan pondok isi berawang. Durung tahu
biduan aja. Sudah. Satu tebang santri pekok request penjuru Mas Jamian penggemar setia banget nih nggih. Nggih. Ngaturkan zaman ning penontonnya antusias banget. Nggih. Padet pokoknya wis. Alhamdulillah. Juga THC Audio tadi kerja bareng kali Sinten Mas? Haji Pro Audio. Terima kasih kerja bareng kali THC Audio. Audio nggih Mas. Kortural Acting juga. Niki kula angsal amplop niki. Monggo. Pasukan Kopior Setro. Nyuwuni gending Maha Cinta. Nggih lek saged digantos mawon. Bayang goprak mau napa? Lambangan. Lambangan bayang goprak nyuwuni napa mau ayo. Nyidam Jemblem. Nah, monggo. Mesake dideni niku gampil. Nggih, niki gampil. Warung tendoe gampil. Nggih. Terus napa malih sing gampil? Ya dan lain-lain lah. Nggih, alhamdulillah no mugi-mugi diparingi sehat sedaya nggih. Dari LBBJ. Alhamdulillah Mas. LBBJ tugasnya ten daerah Malang. Malang. Maine siang malam. Nggih, mantuk langsung mriko nggih. Kula dapat bocoran sabu insyaallah hadir juga besok niku rombongan. Walah nggih. Jan wis pokoke. Matur sembah nuwun. Grup sabu dapat bocoran kula jan. Yuk monggo Delewung. Yuk, semangga. Nyidam Jemblem. Nyidam Jemblem. Dengan kembali Budi Wijaya loh Mas. Jemblem. Jemblem meja anget loh Mas. Sapa ya sing dodol iki? Aku loh Mas. Lagi karebang to, Mas. Oh. Mahul banget pokoke. Oh enak loh Mas. Yuk. Aku penasaran apa ya tenan dirimu tutulan jajan nyawang kowe sing endel tenan awas sedih wae jajan yo enak tenan Mas kowe pancen pilih. oh bener kok ya Kari siji jenenge Jemblem. Jemblem super. Super.
larang randuwe duet wali dodol aku ngidam jemblem Jemblem sing endi mas jemblem sing kuwi sing kuwi endi mosok ora ngerti pancene kurang ngerti koyo aja bingungi jemblem sing boke golku awi malume ladra-ladra Jaya loh. yang di belakang dengan yang paling adik aku penasaran piye mas piye opo yo tenang dirimu dodolan jajan nyawang kowe sing imut tenan mesti wae jajanmu yo enak tenan mas aku pancen kuwi kali siji aja nangis jemblem jemblem ku jemblem syukur kae mani mas wong padha jemblem ku super kakek wong padha jemblem ku super akeh wong padha Budi Wijaya terbaik di bumi. saiki aku kepikiran kapan iso nyicipi jemblemu angen-angen tekan bulan iso tak pangan sak turunge turu koyo wong sing medeni tumulan aku iki ikan jemblemu saupomo kudu larang randuwe duet wali dodol sepatu aku ngidam jemblemu Jemblem sing endi mas jemblem sing kuwi sing kuwi endi mosok ora ngerti pancen kurang ngerti koyo aja bingungi jemblem sing boke golku aku ngidam jemblemu jemblem sing endi mas jemblem sing kuwi sing kuwi endi mosok ora ngerti pancen kurang ngerti koyo aja bingungi yo jemblem sing boke golku Gino Nggih mas ngidam jemblem tempat terakhir niku wau. oh nggih Oh niki satu lagu mawon nggih. Mas niki napa? Durasi waktu masalah nggih sampun dalu, acara kita sik kuwata. Napa Mas? Jogja.
Istimewa nggih. Ya Jogja monggo. istimewa. Tebang terakhir dari Karang Taruna. Sampai kerep Bali RW Tlogo Sari Sambi Kerep Kecamatan Sambi Kerep Surabaya. Yang diminta masih wong ganteng-ganteng Jogja Istimewa. Lagu terakhir yang istimewa juga. Neng. Nyanyi sendiri ta Mas? Hah, mandiri dia, cowok Mas. Nadai Jawa. Cowok cari, ya aku gak ngerepoti kok. Kuaya. Enggak apa-apa Neng. Oke. Mungkin yang makin pinaki wonten acara budaya Sari. Ngapunten kok sokan kok diluk banget nggih sampun cekapan iki. Pun dromos. Nggih sembah nuwun. Yo 1 2 Jogja istimewa. Sinar. Kagak Om Mika. Kayaknya bisa. Dalam kita. Iya. Oh. Juha Sambi Kerep 2005. Malah gue Messi Cito guys. Ayo. Ane koyo mangan lawosan. Sencak saonone. Sing penting ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. So acucu tresno kuro kowe bakal tak madu. Rasane wong kang lagi kandro tak perjuangke tekan jalur melengko siji-sijine aku bangga karo kowe gelem ngomong apa anane tresno ora bakal mlete kowe aja sumelang tresno ora bakal hilang ibarat koyo kota Surabaya tresno hujan istimewa aku sing nyanyi bakal sing nyawer bagus oke Luar biasa. gua gak gelem rugi ya aku sing nyanyi bakal sing nyawer Lah iya. Bersama Saiki. DHC Audio. saya ganti sing kene Hah? Sing kene kan mari Oh iya iya. ya Duit teh Mas. kamu mau mana kok saya kene ya Kok mana ya? ada kok kayak diapit ngene mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate sajan saonone sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu sampe cucu tresno kuro kowe ra bakal tak madu rasane wong kang lagi kandro tak berjuangke tekan jalur melengko Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. apa anane ora bakal mlete kowe aja sumelang tresno ora bakal hilang ibarat koyo kotaku Jogja kowe jan istimewa Oke, makasih. Ayo kon dikai saran
luar biasa. Oke, bersama apa? Trio Irama Jos. Mangan tempe rasane koyo mangan lawosane. Nangane sing penting rokoe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Mau sama cucu tersemburo kowe abang tak madu. Rasane wong kang lagi gandro tak berjuangke sampai apa? Sampai janur melengko. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nopo-opo anane tresno ora bakal mletre. Kowe ojo sumalang tresno ora bakal ilang. Karakoyo kutha Surabaya tresno bujang Istimewa. Karakoyo kutha Surabaya tresno kurang istimewa. Terima kasih. Oke, makasih. Nggih, terima kasih. Jogja istimewa Karang Taruna sambil kerep. Nggih, Mas. Suarane bagus kena. Jurni suka eling las padha. Monggo cak-cek langsung kelawan. Mapaya duojo Jo ngono jo ngene. Nggih, monggo. Monggo properti. Ya, ya. Rogo Budaya Wijaya. Eh
sendiri mengikuti rasa rindu pada kampung halamanku, pada ayah yang menunggu, pada ibu yang mengasihiku. Duduk di hadapanku seorang ibu dengan wajah sendu kelabu, penuh rasa haru ia menatapku, penuh rasa haru ia menatapku, seakan ingin memeluk diriku. Ia lalu bercerita tentang anak gadisnya yang telah tiada karena sakit dan tak terobati, yang wajahnya mirip denganku, yang wajahnya mirip denganku. Budi Wijaya iki. Terus Oh ya.